سبيل الدموع سبيل مريح، تنهدى يا صاحي كي تستريح. Ya niki London sampean pahami. Misalnya ngeten nggih. Kula di bojo. Saya secara naluri ekonomi seneng nak aku ya kerja, bojoku ya kerja. Sampean di bojo. Sampean secara naluri ekonomi tetep seneng nak lanange ya kerja, wedoke kerja karena secara kalkulasi lebih cepat kaya. Tapi coba kalau sampean mulai pakai logika penyelamatan dari bahtera keluarga, dari pergunjingan, dari perselingkuhan. Misalnya bojo ayu, potongannya serodok kenes. Kowe kan mikir, daripada kerja asar dibedani wong pertama beda tok, suwe-suwe tok dinti. Wes nak ngono tak kekang ra usah kerja. Terus motivasi kamu itu bukan karena otoriter, mentang-mentang wong lanang wong wedok mbok ndem ning omah, tapi krana nolak berzina. Lah kita harus bikin percontohan itu bahwa semua pelarangan kita itu lebih karena melawan perzinahan atau melawan perselingkuhan. Gampangane cara bahasa umum melawan kemafsadatan. Dan itu Islam wis diwelehno pangeran bolak-balik. Banyak orang yang memaksakan sing wedok kerja, TKW ning Arab Saudi sing hamil pirang-pirang, ning Malaysia sing dianiaya pirang-pirang. Itu cara kula alamat ke pangeran bahwa ketika kita memberi hak wanita ternyata tidak lebih baik. Nyatane ning TV-TV berita TKW dilecehkan ning Arab Saudi, ning Malaysia, ning Singapura pirang-pirang. Itu tadi, ghirah Islam kita ini sudah minim sekali. Apa susahnya sih ngakui bahwa Islam itu anti zina? Apa susahnya? Sehingga kita meroteksi seorang istri bukan karena otoriter, tapi karena kita melawan perzinahan atau potensi perzinahan. Misalnya tidak sampai zina, potensinya kita lawan. Tapi ilmu ngeten pun entek nggih. Mergo orang itu sudah berpikir kapitalis. Iku ngono lanang wedok kerja cepet sugih. Dek lah muga kowe melok kerja cepet sugih. Lah itu kan terus logikanya kapitalis. Tapi tetap cemburu kan repot kan. Ngongkon kerja untuk hasilnya akeh tapi sing lanang tetep cemburu. Ya, akhirnya uring-uringan. Kowe telepon-telepon SMS mbek sapa, Dek? Sing ngongkon kerja ya sapa? Saiki di relasi SMS-an kowe curiga. Sing ngongkon ya sapa? Lah itu kan dipek menangi dhewe, duwike gelem nampa, curigane jalan terus. Bareng uring-uringan kono relasine akeh, pegat ya pegat to Mas. Wong lanang ora ketok lara. Relasi kadung akeh, luwih prospek. Ya kok sampean nak delok tulisan-tulisan versi wong sekuler, nak darani pondok itu monarki kecil. Berhubung kiai iku ora dadi raja, dia bikin monarki kecil. Di mana monarki kecil itu pesantren. Kiai sebagai raja nyatane santri yo nyucup yo diluk tenan, dikongkon yo nurut. Itu bikin kerajaan-kerajaan kecil. Sehingga dengan image demikian kesani kiai kan otoriter, dipek menangi dhewe. Lho gue jegrang wong liya diluk. Anggap sithik kesel njuk pijet, ngongkon ngalor ngidul, engko urusan politik yo fatwa sepihak. Loh, ketika dianalisis dengan demikian kiai kan ketok elek itu, karena terus ditulis oleh mereka bikin monarki-monarki kecil, kerajaan-kerajaan. Nah, sampean takokno cah, pemikiran model cah IAIN nak darani pondok itu sistem monarki kecil, ora kok. Pondok itu satu komunitas di mana di situ ada hukum sosial, santri yang kurang mangan mbek kiai ini, kiai yang kurang dipakani santri ini. Orang ngono, oleh ngamati gak ngono. Padahal faktanya kan begitu tuh. Kiai mbek santri kan wong latihan urip tamak bareng-bareng ngaji ngono tok. Kadang kiai ini ra beras, dene beras dikei santrine, kadang santrine sing kere isane mangan dikei ya ini. Kadang tepaan wae pilkades pilkada rada makmur kan tok. Itu kan sederhana begitu kan. Tapi oleh mereka ditulis kiai itu menerapkan sistem monarki kecil, di mana seorang kiai jadi raja, santri jadi rakyat. Contohnya macam-macam. Delalah ono sing pas. Makanya sistem yang ditiru juga sistem poligami karena raja-raja dulu istrinya juga banyak. Lah kiai ya banyak. Nah, itu kan wis digathuk-gathukno ya sebagian gathuk. Lha ndak itu kula namung cerita innahu fakkar wa qaddar, betapa pengaruhnya pemikiran. Piye supaya Islam ketok kacau. Mulane sampean aja kaget nek ana kiai-kiai ngalim sing ra gelem kaji ki ya aja kaget, ya aja melok-melok. Mungkin ra levele. Karena dalam sistem haji itu kan menguntungkan Arab Saudi. Iku ya ana sing cara berpikir untuk menunjukkan bahwa Islam itu murni. Mulane Rasulullah piyambak ra tau majibno kaji. Angger majibno kaji ditambahi manis tato ilai sabila sing mampu. Engko suwe-suwe dipahami. Lah kok enak kon kajine Mekah ben Muhammad bati. Dan itu pernah terjadi. Saat kiblat madhep teng Ka'bah. Niku komentar wong Yahudi nggih ngoten. Muhammad itu PP asli Mekah ya, terus kiblat pindah ning Ka'bah. Mergo dekne asli Mekah. Sakjane Muhammad tuh ngerti nak kiblat tertua ya ning Palestina iku. Mergo bapake wong Palestina, Ibrahim. Mestine ya madhep ning Baitus Sakhrah ning Palestina. Mana سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها. Muhammad tuh piye to? Kiblat to digawe dolanan. Go Kanjeng Nabi nate 16 wulan madhep teng Baitul Maqdis. Mergo kiblat tertua. Suwe-suwe be Allah kan madhep teng Ka'bah. Malah perkara kan. Mergo jare wong kafir Medina terus penak. Muhammad tuh piye? Pepeh desane terus dinggo kiblat. Mergo Nabi kelahiran Mekah. Iku jenenge إنه فكر napa؟ وقدر. Mulane kula niku tambah iman mbek Pangeran. Umpama kula ning donya ditakdir mok iman mbek Quran niku kula mati pun wani. Pun niku mergi ketok nak Quran niku sing bener. Itu tadi. يريدون أن يطفئوا نور الله بأفواههم. Pada akhirnya lawan-lawan Islam mateni Islam lewat silat lidah, lewat silat mulut. بأفواههم dengan pinter-pinteran silat lidah. Lah kok mboten sepundi? Peristiwa nasakh mansukh. Nggih. Hukum sing dirubah niku nak cara tiang-tiang Islam sing soleh. Nak nasakh mansukh itu satu perubahan hukum yang bersifat kondisional لمصلحة الأمة. Bahwa nasakh mansukh ngrubah hukum sing krana maslahate umat. Tapi wong Yahudi enak oleh provokasi, delok le nabimu plin-plan tenan. Wingi muni halal, saiki muni haram. Bar muni haram muni. Nah, macam nasakh mansukh kan ngrubah hukum, to ngrubah hukum terserah sing ngomentari itu. Dianggap realistis yo kena. Mergo rubah yang karena kondisi yo. Nah, diarani plin-plan yo kan kena. Nyatane ora konsisten. Dhisik PKB, saiki PKNU, jenenge ora konsisten. Tapi karena jare sing seneng kan, wah iku jenenge kiai realistis, sadar kondisi yang berbeda yang mengambil sikap yang berbeda. Nah, tapi jare sing gedeng kan jenenge plin-plan. Padahal cara kula nasakh mansukh itu fenomena biasa. Lho nggih to nggih, misale sampean ning desa orang terpelajar, roh perawan angon iso seneng. Tapi kowe dengan sendirinya kuliah, roh bocah ayu-ayu ning kota kaosan ketat, roh cah iku seneng janggal. Wes langsung mbok tinggal loh dengan sendiri nih. Artinya tingkat pengetahuan itu juga punya perubahan gitu. Sampean zaman ning desa orang terpelajar, roh ketemel yo enak wetengem gak loro. Roh sambel yo enak wetengem loro. Tapi ketika sampean kuliah, nak ra KFC juga doyan. Sambel yo terus weteng loro. Senengem yo cewek-cewek sing model, sing gaul. Roh bocah tanggamu sing dhisik mbok senengi saiki matun, ora seneng blas. Lagi dadi kiai yo ngono. Kowe zaman kere untuk bojo iku syukure ra karuan. Bareng kowe dadi kiai DPR RI, roh bojomu ku kok ora pantes kabeh. Mergo wong wedok ayu-ayu di Jakarta luwih pantes. Intelektual juga gitu. Kowe zaman dadi kiai lugu, wiridan istighfar ku iso nangis. Wiridan apa saja iso taladzud billah. Tapi ketika kowe dadi kiai modern, itu beda meneh. Cara berpikir sudah beda. Mulai nikmati HP, nikmati internet, menawa di SMS banking barang wis mbah. Rekening era sitok. Ini contoh bahwa perubahan orang itu tidak boleh merubah akidah. Tapi perubahan itu pasti terjadi. Lah tapi mbek wong kafir, mbek wong Yahudi dianggap Muhammad nasakh mansukh, dianggap plin-plan. Ini penting kula aturaken teng mriki بأفواههم. Ya sama seperti sekarang yang kita alami. Kiai-kiai politik masyarakat lari. Jadi kiai kok politik saya kira seneng ngaji. Bagi mereka yang seneng politik, sing politik jadi pangku tangan. Masalah bangsa banyak kok ini pangku napa? Tangan. Nah, repot. Intinya nak jenenge cangkem bisa diwolak-walik. Mergo lidah tidak bertulang gitu. Lho boten ini perlu kula aturaken teng mriki karena itu tadi. Yang namanya hidup itu mau pinter-pinteran omong tok. Ini kayak kula bolak-balik nak mucal teng Sarang kula terangaken. Ana wong anteng. Nak jare sing salem, Pak Yai ku lho anteng. Nak jare sing ra seneng, encen telmi telat mikir gak anteng. Kan wong telmi. Ya padha. Nak kowe ndek kiai aktif, jare sing seneng Pak Yai itu aktif dinamis. Jare sih ra seneng iku jenenge itu. Artinya wis ngoten begitu. Ya betapa satu fakta bisa dikomentari yang berbeda bi apa. Ya kok kowe lagi seneng cah wedok. Nak guyune manis mergo gingsul. Nak jare sing ra seneng, wah untu ra rata. Wong gingsul iku artine untu gak rata. Lah Nabi niku zaman berjuang ngadepi tiang Yahudi niku, wong Yahudi pinter ngomong pancen, bi afwahihim, diputar-putar. Fakta diputar balik. Iku mau termasuk Nabi ora Nabi, ditakoki Yahudi ora iso jawab menyang Yahudi. Mat, wong takoki lugu, "Mat. Nak wedhus mati sing mateni sapa?" Ya, Nabi ya lugu jawab, "Allah." "Agamamu aneh, Mat." "Aneh piye?" "Sing dipateni Allah langsung malah haram. Sing dipateni liwat tangane manusa sing berlumuran dosa malah halal. Kudune sing mati langsung luwih halal, Mat. Itu kan sentuhan Allah langsung. Orisinil. Lah nak lewat tangane manusa kan wis penuh dosa. Aneh, Mat, agamamu aneh, Mat." Piye? Dadi wong wong Yahudi pinter bi afwahihim. Pinter molak-malik fakta. Oh, pemenang sing perkarane sing sensitif malah pinter meneh kok menyangkut kiblat. Nabi nate salat madhep Baitul Maqdis pindah ning Ka'bah. Lah Nabi madhep ning Ka'bah ya lucu pas ning Medina, ning perantau. Delok le Muhammad iku. Ndekne kangen-kangene dhewe desane kok terus digo urusan agama. Dadi madhep Ka'bah iku dianggap Muhammad ku kangen-kangene dhewe desane kok terus digo urusan agama. Piye to karepe cah iku piye? Itu jenis bi afwahihim. Agama akan dirusak lewat mulut-mulut, lewat silat lidah. Ya begitu terus. Ya mulane ngendikane ulama-ulama hakikat, wong kok percaya ambek omongan niku bento-bentone wong. Mergo omongan iso diputar, putar-putar. Mulane ana kiai sing ekstrem nek omongan sengak, cara kula sebagian nggih setuju. Mergo wong omongan niku cek alus cek ora kena dipercaya. Lah nek percaya piye? Misale kita tersinggung. Misalnya kiai sepuh apa mugi-mugi Mbah kula jenengan dongakno husnul khotimah. Apa aku duwe potongan suul khotimah? Lah terus-terus nak apa kan nak elek kabeh. Apa aku duwe potongan suul khotimah nganti mbok dongakno husnul khotimah. Lah misale kita salami templek 20, mbok anggap kiri to nganti mbok kei 20. Wong ngekeki kemungkinane kan loro to. Nganggep kowe buta. Lah artinya nak nganggo potensi sing pertama kan elek to. Posisi dikeki kan elek. Lha iku zaman Nabi ki ngoten. Sebab niku Quran bolak-balik cerita bahwa Islam yang membunuh Islam itu bukan perang senjata tapi bi afwahi. Kula gadah cerita yang menarik. Zaman Aa Gym poligami. Ya Aa Gym terkenal nih. Poligami itu saya punya kenal wartawan Islam, termasuk wartawan soleh, dia orang baik. Itu kan langsung jatuh. TV 5 ndak pakai semua. Biasanya bedino raine Aa Gym. Saiki kan raine Aa Gyman. Yang menarik kan langsung saat ini buatan Aa Gym tapi napa? Aa Gyman. Aa Jimmy kan apa? Itu cerita teman saya itu. Saat media mengadili poligami, bahwa poligami itu sesuatu yang tidak benar, melahirkan ketidakadilan, bukti bahwa maniak seks dan sebagainya. Itu kalau Aa Gym yang jatuh itu sepele sekali, karena Aa Gym hanya seorang kiai, seorang mubaligh. Tapi logika menjorokkan poligami itu yang rugi umat Islam, karena kebetulan Muhammad itu berpoligami. Kalau balik ini. Banyak penulisan tentang poligami kesannya menyudutkan Aa Gym. Aa Gym jatuh itu sepele sekali karena dia hanya seorang mubaligh, seorang kiai. Tapi logika bahwa poligami benar-benar salah, ya, menyimpulkan bahwa poligami benar-benar yang jorok, itu sudah merugikan Islam karena Rasulullah melakukan poligami. Itu yang kita rugi. Segampangan itu mau pinter-pinteran permainan untuk menyudutkan Islam, tapi gak ketoro kesannya yang diadili poligami. Sebetulnya yang tertulis di situ adalah logika-logika betapa salahnya poli. Artinya secara umum di situ akhirnya tertulis di berbagai media massa betapa salahnya logika poli. Sementara Nabi semua poligami, Nabi Ibrahim ya poligami, Nabi Muhammad poligami. Ya biafahim, poligami tidak dianggap nulung wong wedok, tapi dianggap bukti hiperseks, seks yang berlebih. Padahal zaman Nabi sama tahu sendiri banyak perempuan sing lanang mati demi Rasulullah. Dan banyak yang dinikahi Nabi umurnya 54, 64. Kalau krono seks lah apa rabi wong tuwek-tuwek. Ya memang ada di antara sing ayu paling Zainab, Aisyah kena dihitung, liyane tuwek-tuwek. Wong Sauda terkena wireng bunder tuwa. Wong sampai ketika ana ayat hijab turun niku Sayyidina Umar ngenyek. Kowe iku ora usah nganggo hijab. Selain serana wong menarik, kowe nganggo hijab lah tetep ketara nak innaki la sauda. Tetep ketara kan nek sauda. Kok bundere wis ketara. Umar iku sing sahabat wae wani ngenyek mbek Sauda. Sauda iku ana ayat hijab nganggo hijab. Wong wis gak menarik, bunder tuwek glundung. Dinyek mbek Umar, kowe ora usah nganggo hijab. Kowe nganggo hijab lah tetep konangan nak kowe sauda. Mergo kok postur tubuh. Lah umpama Nabi poligami krana seks lha apa poligami Sauda bareng. Lah nek Hakim mak bener, iku mantan pragawati jen ayu, iku normal iku cek bener bener banget. Ya Hakim ya sadar nasakh mansukh, paling dekne pikirane kan. Pulau terkenal duwe akeh, bojo rapati ayu kan rugi dekne. Apa artinya terkenal gak menikmati hidup? Ya kan sah saja. Ya kan normal lah itu. Sing ra normal kan si ra payu rabi ini. Tapi sing jelas ya, permainan media harus sampean harus tahu itu tadi. Kata teman saya itu mengingatkan saya, sebetulnya gini Pak Bah, saat Aa Gym yang jatuh karena poligami itu tidak masalah. Ya hanya seorang Aa Gym. Ya, hanya seorang Aa Gym. Tapi kemudian logika poligami begitu salah, logikanya begitu jorok, begitu tidak manusiawi. Itu yang kita rugi karena kebetulan Rasulullah berpoli. Sebab itu terus rame tulisan yang bela poligami. Lah repote sing bela pancen duwe karep poligami. Ya kan padha repote kan. Nak cara kula nggih, kula pribadi itu tadi bahwa Rasulullah sebagai nabi itu memang mulai dulu disoal. Mulai kenabiannya sampai punya rivalitas, sampai saiki ana Musaddiq, ana Liyaminuddin, kabeh ya rival-rival nabi udah ketemu Jibril. Liyaminuddin, Musaddiq kabeh. Itu normal sekali, normal sekali. Artinya seorang nabi pasti punya musuh. Wa kadzalika ja'alna likulli nabiyyin aduwwan minal mujrimin, kata Allah. Setiap nabi pasti saya bikinkan musuh. Tapi masalahnya musuh paling fatal kata Rasulullah itu nak sing salah faham wong Islam dhewe, ya umate dhewe. Mulane Kanjeng Nabi anggere ana wong Islam sing salah iku duka. Kowe kepengin kaya kaum Nabi Musa. Kowe kepengin kaya kaum Bani Israel. Nabi Bani Israel musuhe ora wong sing kafir, tapi musuhe umate dhewe. Iku kakean penjalukan. Lah Nabi Muhammad itu ngadepi umat nggih pun kathah sing ngoten. Jadi sekarang banyak yang menyayangkan hukum Islam. Misalnya ada hukum pancung, menyesal. Dalam hukum modern tidak usah pancung. Hukum kisos disesali. Sekarang dalam hukum modern nggak mengenal hukuman mati. Potong tangan disesali. Hampir semua tatanan hukum Islam disesali. Saiki seengkek sawangane nyesali potong tangan, nyesali hukum kisos, nyesali hukum pancung. Engko nang era putune kita nyesali, kok zina haram sih? Kok sesuai nang disesali malah Islam piye to ono zina barang haram, barang enak kok diharam? Lho nggih, awal dari menyesali aturan Islam, suwe-suwe kok delodok sing disesali iku hukume. Saiki kan ijek sing disesali. Ya itu tadi kayak gerakan feminisme. Ini kalau cerita intelek ya. Di Jogja itu di kota-kota besar itu semua mahasiswa itu termasuk untuk studi gratis itu kalau studi tentang gender, tentang kesamaan gender, bahwa hak wanita sama persis dengan hak lelaki. Karena kebetulan, ini kebetulan lagi, Islam memposisikan lelaki satu derajat di atas perempuan. Sekarang hak gender kuat. Wong kula jek eling cilik kula iku lurah wedok iku kiai protes kabeh. Saiki meneh dek lurah, cek bupati, cek presiden ora ana kiai pro. Bahkan suhune kiai tahu duet sampai Megawati ya. Dan itu ndak janggal. Padahal sampean eling to, gek cilik sampean eling to. Ini takono Mbah Sakur sing sebut. Riyen lurah wedok kiai setuju mboten, Mbah? Mboten. Sakniki mulai bupati sampai presiden sampai, karena apa? Isu yang digulirkan mereka kesamaan gender, gerakan feminisme itu kuat sekali. Kuat sekali gerakan yang mensejajarkan wanita dengan lelaki. Kuat sekali. Sehingga umat Islam sudah Teracuni pikirannya, ndak masalah. Presiden lelaki atau perempuan ndak masalah. Bupati lelaki atau perempuan ndak masalah. Lah, suwe-suwe ya nuntut, kalau lelaki boleh poligami, kenapa perempuan ndak? Saya ini pertanyaan ini seminar-seminar. Yang butuh variasi seks kan tidak hanya lelaki, perempuan juga, Bu. Terus-terusnya dulu atau kabeh kan? Suwe-suwe sedang dikaji kemungkinan istri atau nopo perempuan punya hak talak. Hak talak kok lelaki tok. Gak adil. Nak sing lanang ra karep iso megat, nak sing wedok ra doyan sing lanang kok ora iso megat. Mulane kula nggih, kula pribadi, kula nak sering tahajud mbek Pangeran, sing marai kekacauan ini termasuk para kiai, kita-kita sendiri. Yaitu tidak bikin percontohan Islam yang baik. Kita hanya berpegang sama hukum fikih. Kula wani sowan Pangeran ketemu ngeten wani. Saya bersumpah berani ketemu Tuhan begini, saya berani. Artinya ngeten lho nggih. Cara hukum fikih, rungokno niki, cara hukum fikih, hak talak memang hanya pada suami. الرجال قوامون على النساء. Hak talak juga diberikan hanya pada suami. Tapi kita ini masalah protes. Kalau tak cerita, ini cerita ilmu ilmu intelek ya. Cerita ilmiah. Awal daripada talak, piye wae iku ada ketidakpuasan, baik suami pada istri atau istri pada suami. Sehingga andekan keluarga itu mawaddah warohmah, itu tidak terjadi talak. Sebab itu Nabi ngendikan أبغض الحلال إلى الله الطلاق. Talak itu halal, tapi أبغض, sesuatu yang sangat dibenci Allah adalah talak. Jadi halal tapi dibenci Allah. Karena talak itu masalah sensitif. Nah, sampean naruh rasane di anak wedok sing lanang gak kebenaran. Kowe rak bingung. Ndak hanya orang sekuler. Kiai-kiai lah ada anak wedok sing lanang gak kebenaran ya bingung. Wong sing anake ra iso megat. Nuruti tetep bojone lara kah? Yang menyesali ini tidak hanya wong jobo, wong Islam lah nak tepaan di kasus ya menyesali. Saya berkali-kali bilang di seminar, tidak hanya kamu yang protes itu. Andaikan saya punya anak putri dan dikawin sama orang yang tidak kebenaran, saya juga akan ingin talak. Cuma saya tidak akan mengatakan bahwa Islam tidak adil. Gini, wow, lewat cara khuluk bahwa perempuan boleh mengajukan talak, cara Jawa lewat rafa. Tapi gini, ku bolak balik. Kiai-kiai kampung, kiai-kiai yang lugu itu ikut andil dalam memperparah keadaan. Kita tidak mempopulerkan hukum Islam yang lain di luar talak. Sebetulnya harus kita populerkan bahwa dalam Islam tidak hanya talak, ada khuluk, ada fidak, ada rafa, cara Jawa napa? Andekan hukum talak sepopuler hukum khuluk, juga sepopuler hukum rofa, mungkin mereka tidak janggal. Karena kelihatan kalau perempuan juga punya hak. Wes gitu, kita tidak bikin percontohan yang baik. Misalnya begini, yang namanya poligami di dunia kiai pun rata-rata faktor nafsu. Ya artinya bojone elek rabi wong ayu, bojone ngecewakno rabi sing luwih menarik. Sehingga ya terjadi stigma bahwa poligami ya mesti unsure seks. Ya akhirnya korbannya wong terus bayangnya zaman Nabi unsurnya juga seks. Makanya kalau setuju model konsep Quran di luar aturan hukum itu ana لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. Rasulullah poligami, tapi beliau membuktikan adil. Sehingga zaman itu ya tidak ada polemik. Bahkan wong Yahudi sendiri itu tidak mencibir Rasulullah poligami karena ya baik-baik saja, nggak ada apa-apa. Itu pentingnya uswatun apa? Hasanah. Nggih to nggih. Misalnya sampean ketemu pakar gender atau pakar feminisme, pakar yang mensejajarkan wanita dengan lelaki. Wong iku mbok rabi, pakare lah lho mbok rabi. Bareng mbok rabi bahagia. Apa deh? Lha iku pentingnya في رسول الله أسوة. Orang yang protes aturan itu ternyata dia bahagia di bawah naungan kowe. Apa deh? Mas, nak cara aku, wong wedok di hak talak. Iya, di hak talak. Tapi dia ini bahagia ya. Haknya ora dinggo tetep. Wong dia baik-baik saja. Ini pentingnya uswatun hasanah bahwa di luar aturan hukum kita ini harus punya perilaku yang sehat. Karena dengan perilaku yang sehat ini Islam terselamatkan. Kalau kita hanya main hukum, misalnya wong lanang penggaweane megat, wong lanang duwe hak otoritas ning perempuan, ya ndak ada selesainya. Gak buatan paradoks semudik. Ketika hak nafkah itu diberikan sama suami, akhirnya sing lanang ra kodak nafakoi, sing wedok dadi TKW. Kerja ning Arab Saudi, ana sing mulai hamil macem-macem. Kerja ning Malaysia untuk aniaya majikan dan sebagainya. Yang salah siapa? Tokoh feminin gak siap menjawab itu. Katanya itu kecelakaan sosial. Padahal Masyarakat kita ini sudah siap melihat perempuan yang kerja. Tapi ketika diperkosa ngalami ngono, mereka tidak siap. Mulane sebetulnya nggih kita-kita nggih, kula sak jenengan sedanten sing ngaji kula, kudu wani bersumpah demi Islam, kita menjelaskan sesuai akidah Islam. Misalnya begini nggih, kula terangkan misalnya. Islam itu anti perzinaan, anti pemerkosaan, sehingga perempuan yang kerja di luar atau yang berpotensi diperkosa atau dilecehkan seksual itu diharamkan. Sebetulnya pengharaman ini dimulai dari karena Islam anti zina, anti perkosaan. Sebab itu semua potensi yang mengarah ke sana kita tuh tutup. Tapi kita ini kan kita juga bikin percontohan yang jelek, ngiranya bahwa lelaki menguasai perempuan, bukan anti perzinaannya itu. Ya, ini London sampean pahami. Misalnya ngeten nggih. Kula duwe bojo. Saya secara naluri ekonomi seneng nak aku yo kerja, bojoku yo kerja. Sampean duwe bojo. Sampean secara naluri ekonomi tetap seneng nak lanange yo kerja, wedoke kerja, karena secara kalkulasi lebih cepat kaya. Tapi coba kalau sampean mulai pakai logika penyelamatan dari bahtera keluarga, dari pergunjingan, dari perselingkuhan. Misalnya bojo ayu, potongannya serodok kenes. Kowe kan mikir, daripada kerja asar dibedani wong, pertama beda tok, suwe-suwe tok dinti. Wes nak ngono tak kekang, ora usah kerja. Terus motivasi kamu itu bukan karena otoriter, mentang-mentang wong lanang, wong wedok mbok endem ning omah, tapi krono nolak berzina. Lah, kita harus bikin percontohan itu bahwa semua pelarangan kita itu lebih karena melawan perzinahan atau melawan perselingkuhan. Gampangannya cara bahasa umum melawan kemafsadatan. Dan itu Islam mesti diwelehno Pangeran bolak-balik. Banyak orang yang memaksakan sing wedok kerja, TKW ning Arab Saudi sing hamil pirang-pirang, ning Malaysia sing dianiaya pirang-pirang. Itu cara kula alamat ke Pangeran bahwa ketika kita memberi hak wanita ternyata tidak lebih baik. Nyatane ning TV-TV berita TKW dilecehkan ning Arab Saudi, ning Malaysia, ning Singapura pirang-pirang. Itu tadi, ghirah Islam kita ini sudah minim sekali. Apa susahnya sih ngakui bahwa Islam itu anti zina? Apa susahnya? Sehingga kita meroteksi seorang istri bukan karena otoriter, tapi karena kita melawan perzinahan atau potensi perzinahan. Misalnya tidak sampai zina, potensinya kita lawan. Tapi ilmu ngeten pun entek ya. Mergo orang itu sudah berpikir kapitalis. Iku ngono, lanang wedok kerja cepet sugih. Dek lah, muga kowe melok kerja cepet sugih. Lah, itu kan terus logikanya kapitalis. Tapi tetap cemburu kan, repot kan. Ngongkon kerja untuk hasilnya akeh, tapi sing lanang tetep cemburu ya, akhirnya uring-uringan. Kowe telepon-telepon, SMS mbek sapa, Dek? Sing ngongkon kerja ya sapa? Saiki di relasi SMS-an kowe curiga. Sing ngongkon ya sapa? Lah, itu kan dipek menangi dhewe, duwike gelem nampa, curigane jalan terus. Bareng uring-uringan kono relasine akeh, pegat ya pegat to, Mas. Wong lanang ora ketok lara. Relasi kadung akeh, luwih prospek. Misalnya konco dagange maco, kowe mau klunak-klunuk. Lho, mboten, ini perlu kula terangkan mriki nggih, bahwa Islam itu dirusak bi afwahihim. Itu tadi. Para gerakan feminisme itu melihat Islam itu agama yang otoriter, di mana memperlakukan wanita kayak budak, memperlakukan wanita tidak punya hak-haknya. Ironisnya umat Islam sendiri menterkenalkan talak itu jauh di atas terkenalnya khuluk dan rafa. Sehingga kesannya dalam Islam itu hanya ada nikah dan talak. Dan itu semua pada suami atau kaum lelaki. Lho nggih to, pancen ngeri tenan nggih. Mulane kula setuju konsep Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi nak ngendikan wong sing nutupi ilmu iku sok ben uljima bilijamin minan nar, sok ben dibondo ning neraka. Engko termasuk awale Islam citrane elek mergo sebagian ilmu Islam ditutupi. Wong lanang kiai kan rata-rata lanang tuh kan gak siap dek nerangno. Wong lanang duwe hak talak telu. Tapi wong wedok duwe hak khuluk. Nerangno seimbang ngono terus. Kowe kecewa ambek bojo iso megat. Bojomu kecewa ambek kowe iso khuluk. Bolan baleni suwe-suwe khuluk seterkenal apa? Talak. Tapi kan ora siap nerangno. Waduh. Engko kono kecewa sithik-sithik kecewa rapak loro aku. Jadi ya bolak-balik ya di kepentingan. Dene nerangno ora pati nerangno khuluk iku ya di kepentingan. Padahal ning Quran pas bakat talak itu jelas. At-talaqu marratan fa imsakum ma'rufin aw tasrihum. Ini terusannya ayat iku fi maftadat bi. Jadi apa in dhonna ay yuqima hududallah fa in lam yuqima hududallah fala junaha alaihima. Ayataroja'a in dzanna ayyuqima hududallah itu ayataroja'a itu kan ditutup fi maftadat bi. Fima ing dalam perkara iftadat kang nglakoni fidak tebusan sapa wong wedok bi iklan mak. Terus dikenal ning fikih jenenge hukum khulu. Ning Jawa dikenal hukum rafa. Jika suami istri merasa tidak bisa menunaikan tugas-tugas sebagai suami istri, itu perempuan selagi diberi hak tolak, si perempuan diberi hak khulu. Ya karek peminate sapa pertamane sing duwe inisiatif megat. Nak sing inisiatif lanang disebut tolak, nak inisiatif sing wedok disebut khulu. Sebenarnya kan sebanding kan. Enggak tuh. Nah, tapi kan yang kita terkenalkan hukum tolak tok, akhirnya sepi. Sepi. Mulane kula setuju kawin cara kula dadi menteri agama iku kawin tak wajibno tenan maca taklek. Ya taklek kesuwen ana 2 tahun nafkah lahir batin. Cara kula sak wulan ta 2 wulan ben jelas ya. Aduh ajur-ajuran nak lah. Mergo ngene iku nggih. Citra Islam terhadap feminisme, ya, terhadap menghormati hak-hak wanita itu sudah hancur total. Mboten niku kula cerita tenan. Lah, ironisnya, ini ke ironisnya. Wanita-wanita kota, perempuan-perempuan kota itu sudah yakin sekali bahwa Islam yang menyangkut feminisme itu harus ikut paham feminisme, paham di mana wanita sejajar dengan lelaki. Ya akhirnya mereka nyaman saja jadi pegawai bank, jadi pegawai apa. Ya memang tidak haram, saya yakin itu tidak haram, ya nggak apa-apa. Tapi masalahnya kemudian tidak janggal ini. Nggak janggal bahwa ini melahirkan efek, gini wow. Efek potensi perselingkuhan, ya potensi lah, tidak harus terjadi, ya, potensi. Potensi ini sudah dianggap biasa saja. Padahal sing jenenge perselingkuhan perzinaan kayak apa? Antinya Quran, innahu kana fahisata wa sa'a napa sabila. Nggih mulane nek cara fikih kados Muin ngoten pun lunak. Fikih Muin pun sae kados paham niku pun lumayan. Perempuan itu tidak wajib haji kecuali ada mahramnya. Atau tidak disertai mahram tapi ma'aniswatin kasiroh sikotin bareng sekelompok pasukan wanita. Saiki lah. Itu ujung-ujungnya mau sitok karena potensi perzinaan perselingkuhan adalah khuluwah persepen empat mata lelaki mbek perempuan. Lah kula pribadi gak ada pendapat sebab itu misalnya sampean di anak wedok ayu kerja ning pabrik tidak sebagai sekretaris utawa PRT itu lebih baik ketimbang jadi pembantu rumah tangga karena sering terjadi khuluwah mbek majikan. Lah anak kerja ning pabrik rak di depan umum misalnya jam 8 sampai jam 4. Mane cara kula wong wedok sing dadi kondektur bis iku luwih halal timbang dadi PRT. Mergo di depan umum. Lho bis sing numpak bis sak mulai wong hidung belang, wong tukang zina, wong soleh ana kabeh. Tapi rong tahu tuh hingga kini wong do ngambung ning dhuwur bis. Piye wae di depan umum termasuk proteksi, termasuk nyelamet. Lho nggih to, kemungkinan perselingkuhan di depan umum kan kecil, kecuali sebenarnya ana ira edan wis ora ana wong koyo wedhus kabeh. Tapi kalau di khuluwah empat mata itu jare Kanjeng Nabi ora ana wong wedok kumpul wong lanang wong loro illa setan salisuhuma kecuali ketiganya napa sih? Setan. Iku wong saleh iso rubah. Wong gambarane itu seperti yang digambar Al-Qur'an yang Nabi Yusuf walaqad hammat bihi wa hamma napa? Biya jenenge sak omah. Pertama ya gak menarik, suwe-suwe anane iku kan. Sampai istilah walaqad hammat bihi ya mergo sak omah. Hal yang tidak terjadi pada orang fasik sekalipun kalau di depan Lalu kula nu sering gadah saran nih, harusnya kayak Muhammadiyah, NU, semua ormas Islam menyarankan, kalaupun wanita terpaksa kerja itu disarankan di tempat-tempat umum, misalnya di pabrik. Nah, tapi wong Jawa malah nganggep kondektur bis iku aib. Misalnya cah wedok dadi kernet itu aib. Nak cara kula lumayan niku timbang dadi ya sekretaris pribadi utawa apa luwih riskan kan? Potensi riskannya parah mana? Monggo. Paham nggih? Di saniki mulai dingge nggih hukum meniki kula peringataken aturan-aturan Islam bahwa perempuan harus keluar sama mahram atau ma'aniswatin sikotin atau bareng kelompok napa perempuan. Maksud kula ngeten nggih. Selama ini ilmu-ilmu begitu itu kita anggap rutinitas, kita ngaji Mu'in tahu ilmu itu, ngaji Wahab ilmu. Sebetulnya ini ilmu proteksi, ilmu untuk menjaga diri, kehormatan perempuan. Karena secara faktual orang-orang yang di base di terminal asal pas rame-rame Nyatanya tidak ada perkosaan, tidak ada perselingkuhan. Sementara banyak kasus di mana orang podo soleh atau bermula soleh, tapi karena sering berduaan kecelakaan. Itu tadi kalau pesan sekali sama yang pernah mondok, yang kiai, bahwa kita melihat hukum Islam itu harus menjadi energi sosial. Bahwa aturan-aturan begini dalam fikih harus menjadi energi apa? Sosial. Sehingga nanti saat kita punya anak perempuan atau punya tetangga perempuan tanya, "Pak Kiai, kula saya ini kerja nopo?" Ning pabrik ae, utawa kerja yang di depan umum. Gamane sing tidak khulwah. Ya, tapi kita kan tidak, kita tidak bikin percontohan Islam yang baik. Yang tahu-tahu disudutkan bahwa Islam itu mengekang perempuan sehingga perempuan tidak punya hak aktivitas. Ya, ini kula baleni malih. Makanya musuh-musuh Islam itu selalu إنه فكر وقدر فقتل كيف قدر يريدون أن يطفئوا نور الله بأفواههم. Mereka ingin sekali membunuh Islam lewat silat lidah. Terus lewat ngaji niki mugi-mugi kita akan apa lebih baik.